sidang nggih matur nuwun monggo dadaku semua ora krasa apa sampun katuran kenipun terbang uyuh kepada siang menika matur sepadhe sedayapun sedherek sakonco ing wekdal siang menika atur panglipur pantas sendatari semoga bedhile Bapak Ibu wekdal siang menika badhe nyekar kula sakonco sak tembing lampahe wajib minangka pasugata saking panjenenganipun Bapak Gumek Ibu Rosliana sakeluarga pramila semoga sinambi rabi dadaran tetiki Bapak Gumek sakeluarga tetiki boten keteranganipun boten katalumpen yen agungé samudra pangasami saha pangestripun atur Kang Putra ayo coba saiki disepot nah iki bintang tamune bintang tamune monggo yuk kepek diaturi gending apa monggo yuk Sido orang gak telat tak kesempatan kenalan ya Mudra monggo. Nggih, ucap salam riyen nggih Pak Kres nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng santen kagem warga Benat sedanten nggih. Teng griyane Bapak sinten, Pak? Gumek. Sinten? Gumek. Bapak Gumek. Gumek. Sing apik lho Pak, sampean mungkin nek dipotong lho. Tak kei bukti nek gak percaya iki kok. Nggih. Oh, iki lho undangane wacanan dhewe. Nggih. Pak sapa? Iki sing wedi Bapak Nggih, Bapak Gumek. Nah, Ibu dan Ibu Rosliana nggih dalam acara Walimatul Khitan nggih Pak nggih. Adik Ramadan Aji Ulwan Said nggih. Wis mari Pak. Mbok ora roh aku. Aku lu delok kok. Wes. Delok jike. Wis mari tenan. Wis papa aku jelincip. Wis. Mesti gak percaya kowe. Heeh. Pengen delok, ngono-ngono ya, delok. Nggih. Joko ya. Orang tiga. Joko sakniki nggih, pokoke sing diwujudke iki bakal kasembatan nggih Pak nggih. Amin. Nggih, iso mikul dhuwur derajate wong tuwa. Cocok. Nggih, tambah pinter sekolahe. Ya, bener. Nggih. Dadi bocah sing manut kabeh gawe wong tuwa. Nggih. Manut aja ndablek. Aja kaya guri-guri iki ndablek. Nggih, mboten usah ditiru nggih. Aja. Sing tuwa-tuwa niki mboten usah. Ben ndablek ya ben iku. Masa depane wis ora ono belas. Wis kabeh pokoke. Aku nyebut sitok aku tersinggung aku dicegat tembangmu. Nah, kenalan si asmane sinten Mang Ayu? Kula. Nggih. Kula niki asmane sing anyar napa sing kawak, Pak? Sing anyar apa sing kawak, Cok? Sing miturut KTP.
Wong tua meh digambar. Nggih namine kula Rika, Pak. Rika. Rita iki cap modak kayak wedak Rita ya, Nduk ya. Rika. Rika. Cara Cedak jangan. ngeten kok iso gak ndungu. Ya wis tua. Rita. Ya Rika. Aku isin di ngerti tanggaku iki lho, kudu tak tutupi ae rupaku. Nek lah ya. Nggih. Tenggal Riko. Diaturi niku mawon. Nggih. Asil sange pundi wong ayu? Alah Pak, gak usah disebutno. Gak usah disebutno. Tek ngono iki tamune wong ado-ado lho kuwi lho. Kono lho Pak. Ono dibutuhno aku bingung lho. Cedake bedingin ngono lho Pak. Oh, ndi re? Kembang. Kembang. Nggih. Layak wangine ra umum, bisa dijak kembang. Nggih diaturi podang kuning mawon. Cek monggo. Nggih. Podang kuning cok monggo. Ayo Pak, mriki lho. Ora sasen. Nggih ayo Pak. Kok boleh ademan tok ya. Nah, dibaturi. Nggih.